2000 swidak pitu. Oh nggih ya. Nek mboten percados monggo dicatet. Badhe enten napa? Napa niku pas mumpun Padang, mergi napa? 2000 selawe niku cara batik ngoten. Gambar niku pun ketara, Pak. Niki pomo batik. Wit ngoten niki calon wit, calon daun. Mumpun ketara niku. 2000 selawe. Rahayu, rahayu, sakum tumati. Rahayu. Para bapak, turun para sederek sedaya, kadang werda, kadang taruna. Mriki pun kadang-kadang wonten ing paguyuban sedulur sejati lan umumipun kangge sedaya ingkang kersa mirsani midhangetaken dene ing medal punika saking dempok pereng Gunung Imbang menika saking dempok sedulur sejati ing medal punika ngawontenaken sarasean sami-sami sederek. Menapa to ingkang badhe kita aturaken ing mangke. Para kadang dhateng pundi kemawon. Monggo kita sareng-sareng mencobakan nasto nyuwun keparengi Gusti kang mulih mati. Mugi kita tansah pinaringan teguh ing karahayon sak laminipun monggo sawatawis kita ning semoga matur nuwun para bapak-bapak, para tuwin, para ibu wonten ing papan pundi kemawon. Ing wekdal punika kula ngaturaken namung sekedhik pangimut kangge kadang-kadang mliginipun warga SS umumipun sedaya para pengayat kang kersa midhangetaken. Awit wekdal punika ketinggalanipun sampun benten kalih wekdal-wekdal kalih wulan kepengker ingkang kula raosaken wekdal sak mangke saya kathah tetinggalan-tetinggalan ingkang esmu samar, maksudipun tetinggalan ingkang esmu samar menika dados pitakenan para kadang. Mergi sak menika kathah para narasumber sajake ketinggalipun napa nggih selalu instan, selalu instan. Kados-kados terus pundi nggih. Ah, kula mboten nyalahaken, nggih mboten nglepataken sinten mawon. Namung nek dateng ajaran SS mboten wonten istilah sinau niku instan mboten wonten. Mergi napa? Sedaya niku pitukane laku. Mpun dipun sebat wonten ing contohipun tembang mocopat. Tembang mocopat sing isinipun jenis tembang pucung. Pungelungan pun makaten
ngelmu iku kelakone kanthi laku. Lekase lawan kas tegese kas nyantosani. Setya budya pangekese dur angkara. Lah niki. Monggo ngelmu niku kelakone kanthi laku. Kok ana sinau secara instan niku? Kula nggih. Nggih mboten napa-napa, pancen isine donya nggih kedangatan. Mila kadang-kadang penghayat, monggo sami ingkang prayitna. Amargi nembe niki kula ngertosi ngoten niku kula nggih tanglet. Nggih nyuwun keterangan, dos pundi kok wonten ngeten? Duh Gusti. Wonten jawaban nggih namung sak kecap. Ojo gumun nggih pun. Nggih namung niku jawabane ojo gumun. Terus kita mboten asal nebak lintu-lintu, sing penting jawabane ojo gumun pun cekap nggih. Mergi mboten wonten tiyang niku nandur sakniki, tuwuh sakniki niku mboten wonten. Nek enten ngoten berarti nggih. Terus pundi ngoten sing penting awak dhewe aja gumun. Mergi apa nggih kawruh Jawa niku sampun diteliti wiwit kina-kina rumiyin. Lah ngeten iki mangsuli enget lampahan ingkang sampun kapengker pun atusan taun ingkang kalebet nalika tiang Jawa diratoni kali Haji Soko. Hebat Haji Soko niku hebat nggih. Lah menika cariyos-cariyos mekaten ngengetaken lampahan ingkang sampun kawuri. Mbikak sejarahipun Haji Soko nggih, Haji Soko niku nggih berjasa kangge wong Jawa pancen nggih. Pancen berjasa mlane ngantos diangkat dados ratu. Lah wong Jawa niku sing dikendelaken, sing digunggungaken niku namung kejujuran, ketemenan. Dados diakali wong bolak-balik yah mono yah mene ijek ora kapok wae. Mulane sakniki monggo dadi generasi wong Jawa sing luwih maju. Mergi jamane pun boten jaman rumiyin. Nek awak dhewe niki dibodoni bolak-balik wis ngerti ya, wis aja dibaleni. Piye isane ora dibodoni meneh. Mergi napa maliman. Mulane ngantos sakniki wong Jawa niku urip nang tanah Jawa kados mboten berdaya napa-napa. Contone mawon iki ajeng napa mawon kok ribet. Nggih mboten ngelakaken, mboten terus pundi nggih. Namung saged manalongso mawon sobi to. Wong Jawa urip nang tanah Jawa nganggo tata cara Jawa. Iku karepe kok ape dilangi ya salah to. Sing salah sapa? Wong iki ya ana pengarepe, ana sing angon. Mosok sing angon kok yah mono yah mene ora eling. Nggih. Nggih mboten maido kesibukane penggaweane pemerintah niku kathah tapi kok kebangeten. Wong urip wong Jawa urip nek Jawa sing dadi presiden bolak-balik wong Jawa tapi kok gak tau diopeni. Golek papan panembah Jawa iki kok angel tenan. Kadang-kadang ape ngadeg sanggar wewoh. Lah monggo kita niku dadi warga negara duwe hak lan kewajiban sing padha. Niki kula nembe wantun ngomong mergi napa? Nek
aku ora gelem ngomong terang-terangan, peteng iki ora bakal terang. Mergi kula winginane dan ben iki nggangsal kula tanglet. Nek ora wani ngomong bener tumindak bener ya ora wani. Nek aku gak wani nyampe no sing bener soapan padange pepeteng iki. Nggenipun sewu kula mboten kemlancang. Kula namung nyampeaken mawon. Mugi pemerintah sing kawogan ndang doeling yo peni sing padha-padha ngoten lho karo kula. Mosok wae wong monco dikembangno wae dhewe kok dikurepno apene kaya kleru. Nggih. Kula nggih mboten gedeng, mboten mengi. Monggo urip bareng-bareng. Tapi sing rukun. Pak dhewe anake dhewe padha mek anak tiri, Pak. Uripne omahe dhewe ora dikeki nggon. Nggih. Mugi-mugi sing kawugan ndang gregah pikire ndang padha diobati sing padha-padha. Ya sing pribumi, ya sing kok luar negeri wis kabeh to. Kabeh pengen urip di Jawa. Mergo apa to? Ora ana bumi iki makmure kaya Nusantara gak ana, Pak Panjeneng. Mesti tasih enget sing sak barakan kula rumiyin enten nunen-nunen suatu saat Indonesia iso dadi obor dunia niku bener. Lah Indonesia niku induke Jawa. Mulane kabeh-kabeh pengin manggon ning Jawa. Mergo biyen sapa sing iso nguwasai Jawa iso nguwasai Nusantara niku saestu. Nembe-nembe niki kula angsal keterangan nggih. Nek aku ora wani ngomong bener, nglakoni bener tambah ora wani. Tapi kula nggih namung wani ngomong tok. Kula niki wong cilik berdaya nampa. Ya mugi-mugi sing kawugan para bapak-bapak pemerintahan sing ngatur pemerintahan iki muga-muga nang pirsa awak dhewe iki ben diopeni padha-padha. Dadi ini ben ora ana mban oyot, mban cindhi. Nggih. Awak dhewe niki nggih ngersula, lajeng ngersula kali sinten? Niki mpun wancine. Mpun leres. Mpun tau monggo sinten mawon. Ingkang badhe nderek manggon teng Jawa monggo. Nderek manggon teng Indonesia monggo. Tapi awak dhewe selaku wong pribumi, selaku wong Jawa mbok yo sing tamu iki ngrumangsan ana. Lak wis ana unen-unen diwenehi ati ngrogoh rempelo. Lah iki sing kurang bener. Nggih ngeten iki kula diwastani unjuk rasa dhateng pemerintah nggih monggo. Unjuk rasa kali sinten? Kula namung nyuwun keparinge Gusti kemawon. Diparingi jawaban. Nek ora wani kandha sing bener, sing ape nglakoni bener ya ora wani. Monggo. Sepisan niku ingkang monggo kalih ngaten para kadang-kadang penghayat. Penghayat menapa kemawon. Para penghayat rohanian paguyubane menapa kemawon, dateng pundi kemawon monggo. Kita kedah wantun nglampahi ingkang sak leresipun. Sampun ngantos nyimpang saking wewalering ajaran. Mergi nek sampun saged olah rasa, sampun saged racut,
sing liripun wonten tembungan ngerogoh sukmo niku tegese nganggo rogoh sukmo, Pak. Ngerogoh sukmo niku pun saged ngangge rogone sukmo saged racut. Lah niki nek sampun saged racut nggih pun sembrono. Kleru niku mboten sakniki tok wiwit rumiyin nggih sampun wonten. Tuntunan sing kleru niku pun wonten. Tindak culika niku pun wonten. Nggih, kita kula sebagai warga SS mboten ngaku paling resik mboten. Tapi wonten ingkang wong kerohanian niku nggih saged ceroboh. Liripun aduroso kawin roso secara sukmo niki nggih boten pareng. Niku saestu niku kula aturaken para kadang bilih wonten sampun saged racut napa saged roso sukmo ampun ngantos dilampahi. Mungkin nek dilampahi resiko tanggung penumpang. Nggih, contohipun sesideman. Untung nek sisiane padha legane. Saged, saged mlane mbon ngantos niki. Nek niki ditengengaken lah sumpahe tes pundi. Sumpahe tes pundi. Lah niki. Dados kita niki sinau dalam kerohanian niki. Mane contone upami kula nggih, nyuwun sewu, kula niki diarani saged napa mboten, kula mboten ngertos niki. Contone ngeten enten warga inggal mereka kula tilik itu, kula jawil. Mboten napa-napa. Tapi kedah bapoh niki. Contoh-contoh sing ngeten niki wiwit rumiyin nggih mpun wonten. Sae jaman mboten namung sak niki, jaman kadewatan, dewa niku sing celutak nggih wonten. Nggih to? Dewa niku sing celutak wonten. Lah niku sing dados dulure niku sing tuwa. Niki Kak. Nggih. Lho. Niku critane lak ngoten. Saestu niku tapi untungnya kok nggih purun ngakoni. Wonten malih. Nggih. Atus nggih mboten kathah-kathah. Monggo nek dados mbun wani dadi wong kerohanian, nek bener-bener wong berketuhanan ojo nglakoni salah sing krana dijarak. Titik niku. Ini ciri-cirinya tiang kerohanian sing sifat ketuhanan niku sitok niki mboten nasah. Nek tiang niku tetep tau salah, Pak. Lali, luput. Tapi wong salah niku mboten berarti jahat lho, Pak. Lah, jahat. Tiang jahat kali tiang salah niku enten bedane. Upama laline iki sak kepel iso diarani jahat, tapi nek iki lali kesalahan iki dilakoni dengan sengaja. Sekecil apapun kesalahan nek dilakukan dengan sengaja itu sudah kategori kejahatan. Okay. Sak cilik-cilike kesalahan wis dilakoni dengan sengaja iku wis kategori kejahatan. Nah, senajano salah iku sak klopo wae. Tapi nek salah iki ora karena dijarak. Ora iso iki diarani wong jahat. Mergo salah ora dingerteni. Muga salah, muga kesasar iso salah. Muga ora roh dunungi iso salah. Tapi nek wis ngerti, wis roh ojo dilakoni.
ini wau. Tadi sedaya wau enten efeke. Aja tupe sinau bab kerohanian kok nek wis iso ngene-ngene. Nah, iki kudu tambah hati-hati. Tambah hati-hati, tapi Pak wonten tengerane. Wonten tengerane. Mumpun ate tau kula aturaken. Tiang niku nek sinau kerohanian, sinau meditasi, semedi tentang ketuhanan ini nek mumpun telecer saestu. Nek mboten percados nang jenengan bukti akan kiambak. Jenengan pempeng meditasi sak minggu mawon nek jenengan tasik saged kumpul bojo dereng jajak saestu. Wong ngeten iki ketah pun wani sembarang nih pun wali poso lalek cara manusiawi pasangannya nuntut hak ya pamit, kudu pamit mereka kabeh-kabeh butuh weh, kenapa nek pulang pun ngeten iku mboten butuh-butuh kulong kita asik nomok nembe pinten, nembe swidak tiga mawon weh kasih doyan mangan tapi nek butuh mangan nggih pamit mboten sak penake dhewe napa malih teng ajeng ditetaken wong akeh nggih nggih ah sing mboten pareng mlane sak niki mpun kathah to niku sasmito-sasmito sing cedha teng donya niku. Dadi nek ibarate dadi wong jaga ya kudu jaga, aja mangan tanduran. Pager mangan tanduran niku hukumane luwih abot timbang sing biasa mangan tanduran biasa. Nggih. Luwih abot wong nyolong biasa karo wong sing tukang jaga malah melok nyolong umpamane nyolonge bejaji 1000 hukumane luwih sing abot sing tukang jaga melok nyolong ane monggo kita niku sak saged-saged berasto kejahatan saestu. Nek mboten saged mbrasto kejahatan sak donya nggih sak negara. Nek mboten saged mbrasto kejahatan sak negara ya sak awake dhewe lah. Sak awake dhewe. Mergo niki sepisan ngaten ping kalih niki ampun wonten titikan. Sampun wonten tondo-tondo. Kok menawi derek sing wonten mriki wonten kok sing mantun panggih niku tondo-tondo pun ajeng nang lebo niku pun anguk-anguk niku pasukan niku sing penting awak dhewe niku kula winginane nggih rasane ngeten iki mikul niku nggih. Senaosa mboten pundake kasar sing mikul krasa kesel nggih padha. Kula winginane nggih angsal jawaban tamplet niku cetha mumpun cetha. Saestu. Tapi kula nggih gadah penyuwunan. Tapi kula nggih dibebani nggih. Kula kadah penyuwunan terus pundi kemawon warga kula sak paguyuban sak kula wargane kedah slamet terutama wong sing melok sinau warga SS kedah slamet tapi aja iki oke wis intine nek dibalekno mumpun dilampahi piyambak mumpun dadi persetujuan
ojo nglakoni salah sing dijarak niki intine teng mriku. Nginginane malam Kamis niki dek wingi niki. Niku wonten keterangan cetha 2067. 2007. Oh nggih ya. Nek mboten percados monggo dicatet. Badhe enten napa? Napa niku pas mumpun Padang, mergi napa? 2009 niku cara batik ngoten. Gambar niku pun ketara, Pak. Niki pomo batik. Wit ngoten niki calon wit, calon daun, mumpun ketara niku. 2009. Tapi 2007 apa